Bismillahirrahmanirrahim. Wassalam lan muga-muga paring tambah rahmat takdim sapa Gusti Allah. Wassalam lan muga-muga paring tambahe rahmat takdim sapa Allahu Gusti Allah. Wassalam lan muga-muga paring tambah rahmat takdim sapa Allahu Gusti Allah. Wasallama lan muga-muga paring tambahe rahmat salam sapa Gusti Allah. Paring tambah rahmat salam ngala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad. Sifate Kanjeng Nabi Muhammad an-nabiyyi kang dadi nabi. Sifate Kanjeng Nabi Muhammad an-nabiyyi kang dadi nabi. Huwa utawi lafal Muhammadun. Huwa utawi lafal an-nabiyyu utawa an-nabiyyi. Bil hamzi kelaw tetep. Huwa utawi lafal an-nabiyyu bil hamzi tetep kelawan nganggo hamzah. Wa tarkuhu lan tinggal hamzah. Huwa utawi lafal an-nabiyyu utawa an-nabiyyi bil hamzi tetep kelawan nganggo hamzah. Wa tarkuhu lan tinggal hamzah iku insanun jeneng menungso. Kanjeng Nabi yo menungso wong jelas manusia. Auha kang paring wahyu sapa Gusti Allah. Ilaihi maring insan. Gusti Allah oleh paring wahyu kuwi mau bisarngin kelawan hukum kang bangsa syariat. Gusti Allah aweh wahyu, paring wahyu dhateng Kanjeng Nabi kelawan nglakoni hukum kang bangsa syariat. Ya waune dereng salat. Sawise diparingi wahyu umur 40 taun. Isra Mi'raj nglampahi salat secara syariat jelas. Njur umat Nabi Muhammad urung 40 urung gelem salat. Bahasan repot. Auha kang paring wahyu sapa Gusti Allah ilahi maring insan. Gusti Allah oleh paring wahyu ki mau bisarengin kelawan hukum kang bangsa syariat. Gampang kok nek wis 40 nembe gelem salat. Nembe kersa nglampahi ibadah. Ini gampangaken. Dadi umat Kanjeng Nabi senajan batesan salat gelem nglampahi salat niku nek wis balih saged mbedake antara saenan lan awon utawa elek apik sampun ngertos kuwi ya kudu nglakoni syariat. Hukum kedah lampahi ibadah. Nek wis ngerti endi elek endi apik tur ngerti ayu, ngerti elek, lan iku pun kedah nglampahi hukum bangsa syariat, tegese wudu salat. Nek jaman Kanjeng Nabi umur 40, umat Nabi nek wis ngerti halal haram balih umur 9 tahun atau umur 12 tahun. Bisarengin kelawan hukum kang bangsa syariat. Sifate syariat ya malu kang nglakoni sapa Kanjeng Nabi bihi ing hukum syariat. Ya bener sing jeneng Kanjeng Nabi kuwi mau menungso kang den paringi wahyu tur nglampahi utawa nglakoni hukum kang bangsa syariat. Kanjeng Nabi nglakoni syariat, nglakoni salat, nglakoni puasa, nglakoni zakat. Umate yo nderek. Wa illam yukmar tapi lamun ora den perintah sapa Kanjeng Nabi bitablighihi kelawan nyampeake hukum kang bangsa syariat. Fa in umira mongko lamun den perintah sapa Kanjeng Nabi bitablighihi kelawan nyampeake hukum kang bangsa syariat. Yen mengkono kepriye jawabe syarat in wa nabiyun mengko menungso iku jeneng nabi.
Kanjeng Nabi amanah citik, amanah fatonah tabligh, menyampaikan nyampeke yo nek wonten dawuh saking Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Dawuh ora ditambah-tambahi, jare kene dadi kepercayaan terus sak geleme ora. Nabi perintah menyampaikan ya menyampaikan, ora ya meneng. Nah, resikone dadi kepercayaan kan kuwanen dendas. Rumangsa dipasrahi segala macam lan iki repot. Ditablihi kelawan nyampeake hukum kang bangsa saringat. Yen mengkono bejabe syaratin panabiyun mengko menungso iku jeneng nabi. Wa rasulun lan menungso iku jeneng rasul. Nabi ya rasul, tablih harus menyampaikan iku jeneng rasul utusan. Aizon halemalih padha karo nabi lan rasul. Wal makna utawi maknane nabi, maknane artine nabi niku napa lah. Wal makna utawi maknane nabi iku yang sya'u, bisa nyukulake, bisa menumbuhkan. Apa as-sholatu tambah rahmat takdim, wassalamu lan tambah keselamatan alaihi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi Kanjeng sing jenenge Kanjeng Nabi kuwi bisa menumbuhkan rahmat dan keselamatan, iso nyelametke umate, bisa ngrahmatan lil alamin. Nah, termasuk umate berjuang di dalam agama tidak boleh main-main, harus bisa menumbuhkan rahmat dan salam, numbuhke kasih sayang, wani jamin umat iki slamet, wani jamin sing diwulang kowe slamet dunya akhirate. Saiki ya akeh kebanyakan berjuang ning agama, jarang sing wani tanggung jawab akhirate. Dunyane ya blangsak, akhirate napa malih. Lan iki kurange rasa temen oleh berjuang ning agama, lan iku repot. Kudune didongake awan bengi, malah sebagai bisnis santrine kathah dadi perusahaan, pondok dadi perusahaan, putra wayahe malah seneng hiburan yang harusnya berjuang, mboten main-main dalam siji hal agama, malah keluyuran, hiburan nang kafe, karaoke, karena setorane lancar, pondok pesantrennya santrine akeh, dan iki repot. Ora tau nyambut gawe karo wong susah, ora ngerti. Yang sa'u bisa nyukulake, iku yang sa'u bisa nyukulake apa sholatu tambah rahmat sal takdim wassalamu lan tambah keselamatan alaihi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Wa Muhammadun utawi lafal Muhammadun iku ngalamun mangkulin, dadi isim ngalam mangkul. Akeh gus-gus iki aku ora nyambut gawe mung wiridan, mbuh danane saka ngendi iso mbangun pondok, iso tumbas lemah kathah. Lah iki ajarane sapa model-model ngoten niku. Lah iki hati-hati, gampang murtade, gampang kafire. Jare mung wiridan iso nekake donatur, iso nekake jamin tuku lemah kono-kono. Ora ngerti nek kuwi barang subhat, barang haram. Akeh sing wirid, muga-muga dibantu kono kene. Lan iki bahaya, makruh, disengit karo Gusti Allah. Wa Muhammadun tawi lafal Muhammadun iku ngalamun mangkulin, dadi ngalam mangkul. Min ismin maf'ulil mudha'afil aini, saking isim maf'ul kang den tasdid ain fingile. Wa nabiyun utawi lafal an-nabiyyu iku badalun, dadi badal minhu saking lafal Muhammadun. Badal kata ganti.
Ganteni ngatfi bayanin utawa dadi ngatof bayan alaihi ngatasé lafal Muhammadun wa ala alihi lan rahmat salam muga tetep ngatasé pira-pira keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sifate alihi atau hirina kang padha suci kabeh hum utawi atau hirin kama kaya dawuh silai makola kang wis ngendika sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i iku aqaribuhu utawi pira-pira krabate Kanjeng Nabi Muhammad iku al mukminuna pira-pira wong mukmin kabeh keluargane Kanjeng Nabi ku ya wong mukmin wong sing iman karo Gusti Allah utawa mustakmili nasarofa bisa menyempurnakan derajat kemuliaan sing melu Kanjeng Nabi padha slamet dunya akhirate padha iman tapi yo umat Kanjeng Nabi zaman akhir kaya umpruh ana ing segara lah kae umpruh wonten segara busa di lautan terombang-ambing banyak tapi tidak punya kekuatan kathah umate banyak yang mengikuti tapi tidak punya kekuatan seperti busa dalam lautan terombang-ambing. Nah niku merga imane kurang kandel sing maksiat ya wong Islam kriminal ya wong Islam pencabulan ya wong Islam lah iki model-model apa jadi harus kuat imane al mukminuna iku al mukminuna pira-pira wong kang mukmin kabeh utawa padha iman kabeh min Bani Hasimin saking tedak turune Bani Hasim wa Banil Muthalibi lan saking tedak turune Bani Muthalib wakila lan wis den dawuhake watarohu lan wis milih ingkil sapa An-Nawawi Imam Nawawi Al-Bantani iyahum innahum temen satuhune alihi keluargane Kanjeng Nabi iku kullu muslimin saben-saben wong Islam. Nah, pendapate Abu Suja keluargane Kanjeng Nabi kuwi wong mukmin tapi miturut Imam Nawawi ya sing wong Islam sing arep salat apa ora kuwi ya dadi umate Kanjeng Nabi keluargane Kanjeng Nabi. Nah tanggung jawabnya Kanjeng Nabi kan iki muslim kabeh wong Islam kuwi keluargane Kanjeng Nabi wala'ala lan wis menawa-menawa apa kauluhu pandikane Mbah Musone atau hirina lafal atau hirina menawa-menawa iku muntazaun dan alap apa dawuh dan alap min qaulihi ta'ala saking dawuhe Gusti Allah taala wa yutahhirukum tadhira wa yutahhirukum lan nyucikake sapa Allah ing sira kabeh alihi tadhira kelawan nyucikake temenan. Ya dadi mate Kanjeng Nabi asal tobat tenanan, tobat nasuha ya wis jaminane swarga. Tobatan nasuha kullu muslimin saben-saben wong Islam senajan ahli maksiat ya tobat tenanan oleh pengampurane Gusti Allah dapat ampunan dari Allah ya swarga jaminane alihi keluargane Kanjeng Nabi wala sahabatihi lan rahmat salam muga tetep ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad ya lafal sahabatihi iku jam'u sahibin nabiyyi dadi jamae lafal sahibun nabi wa qaluhu lan wis dawuh lan wis ngendika wa qaluhu lan wis ngendikaake sapa Mbah Musonef rupane pandika ajmaina lafal ajmaina ya sak kabehane ali ashab ya lafal ajmaina iku takkidun dadi taukid li sahabatihi maring lafal sahabatihi
Summa zakara nuli sakeri-kerine nutur sopal musanifu Mbah Musonef annahu temen satuhune Mbah Musonef iku mas'ulun den suwuni pirsa fitasni fi hazal mukhtasari ing dalem nganggit ikilah kitab mukhtasar. Dadi oleh nulis kitab, oleh ngarang kitab mergo wonten sing nyuwun ora sakarepe dhewe nggo bisnis. Biqaulihi kelawan pandikane Mbah Musonef. Sa'alni atur pitakon ing ingsun. Sa'alni atur pitakon ing ingsun sapa ba'dul asdiqai setengahe pira-pira sanak kerabat kang temen. Oleh takon ora mergo ngetes ning butuh slamete dunya akhirat. Jangan siki takone ya mung tes ngumbu. Lafal asdiqai iku jamu shadiqin dadi jamake lafal shadiqun. Faqaluhu tawi pandikane Mbah Musonef iku hafizahumullah. Pandika hafizahumullahu taala. Hafizahum muga-muga ngreksa sapa Allah taala Gusti Allah taala. Ya lafal hafizahumullahu ta'ala kuwi mau iku jumlah tudungaiyatun dadi jumlah kang bangsa donga ngreksa an akmala ing nyento nganggit sapa ingsun. Mbah Musonef nganggit mukhtasaron ing kitab mukhtasar. Huwa utawi sing jeneng kitab mukhtasar iku kitab Silemak olah kang kidik apa lafduhu lafaze kitab. Ya sidike lafal kitab abot le ngapal. Wa kasurolan akeh apa maknahu maknane kitab. Lafale sidik ning maknane akeh. Watah. fil fiqhi ing dalem mertelakake babing ilmu fikih. Huwa utawi sing jeneng ilmu fikih lughatan ing dalem bangsa lughat secara bahasa ilmu fikih iku al-fahmu makna paham. Dadi fikih secara bahasa ngaji fikih niku maknane paham. Ngaji agama kok ora paham-paham ya urung ketemu ilmu fikih. Sing jeneng ngaji fikih kuwi ngaji ilmu sing iso nekake paham. Paham bab ibadah, paham bab jawab pertakonan. Nah saiki takoni malah hukume kepriye mbuh semu. Gaden hukume kepriye lah niki dijelasaken kabeh to mriki. Fil fikhi ing dalem mertelake babing ilmu fikih. Wa utawi sing jeneng ilmu fikih iku al-fahmu. Lughatan ing dalem bangsa lughah iku al-fahmu makna paham. Ya bener sing jeneng ilmu fikih ing dalem bangsa lughah kuwi mau makna paham. Wastilahan tapi utawi sing jeneng ilmu fikih ing dalem bangsa istilah iku al-ilmu ngaweruhi bil ahkamis syar'iyati kelawan mertelake pira-pira hukum kang bangsa syariat. Ya syariat salat, wektune salat kapan, salate kepiye, bangsa syariat. Al-amaliyati tur pira-pira hukum kang bangsa amaliyah. Nah, amaliyah tinggal salat kepiye, terus wis mati kepiye le ndongake, lah niki dibahas kabeh. Tata cara sedekah nggo wong tuwa kepripun, lah niki dibahas kabeh. Al-muktasabi kang den alap apa ilmu min adillatiha saking pira-pira dalile hukum at-tafsiliyati kang perinci apa dalil. Dalile perinci detail jelas. Dadi wong mboten abu-abu, semi, samar, semi, ugal-ugalan ya ora, ngalim ya ora, iki kan nanggung.
Dadi prilakune abu-abu nek mboten ngertos hukum kang bangsa perinci. Mamang atau tidak ada kejelasan dalam berperilaku lah niki nek mboten ngertos hukum. Tidak bisa dipertanggungjawabkan polae lah niki repot. Ala mazhabil imami tetep ing atase anut mazhab Imam al-A'dhami kang agung, al-mujtahidi tur kang ahli ijtihad, nasiris sunnati tur kang nulungi perkara sunat, wadini lan perkara agama. Rupane Imamul A'dham Abi Ngabdillahi Muhammad bin Idrisi, Syekh Abu Abdillah Muhammad kang dadi putra jalere Syekh Idris. Idris binil Abbasi, Syekh Idris kang dadi putra jalere Syekh Abbas al-Abbasi bin Utsmani, Syekh Utsman kang dadi putra jalere Syekh Abbas kang dadi putra jalure Syekh Utsman. Utsmani bin Syafi'i, Syekh Utsman kang dadi putra jalure Imam Syafi'i. Lah niki putune Imam Syafi'i. Oleh nganggit kitab lair nang Asfihan, sawise ngalim njur dadi Menteri Pendidikan wonten Arab, sawise rampung mending memposikan dadi tukang sapune Masjid Nabawi. Senajan ngalim gelem nyapu. Ngasor boten betentengan. As-Syafi'i kang bangsa Syafi'i madhabe. Wulida den lahirake, dilahirkan. Sapa Imam Syafi'i nandi uli den lahirake bil Ghazata ana ing tanah Gaza. Imam Syafi'i lahir ana ing tanah Gaza. Sanata khamsina ing dalem taun 50 wa mi'atan lan punjul 100. Wa mata lan kapundhut sapa Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi wa ridwanuhu. Rahmatullahi utawi rahmate Gusti Allah iku kainun tetep ngalehi ngatasé Imam Syafi'i. Wa ridwanihi lan pira-pira ridone Gusti Allah. Nanti ule kapundhut yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Sal Rajabin ing dalem akhire wulan Rajab, sanatar ba'in ing dalem taun 4 wa mi'ataini lan punjul 200. Wa wasofa lan nyifati sapa al-musannifu Mbah Musonif kuwi sing ngarang kitab, penulis jenenge musannif. Mukhtasarahu ing ringkesane kitab, nyifati bi ausofin kelawan pira-pira sifat minhas saking ausof. Annahu temen satuhune kitab mukhtasar iku fi ghayatil ikhtisari tetep ing dalem kato-katoe perkara kang den ringkes. Wa nihayatul ijazi lan tegese kato-katoke perkara kang den ringkes. Wal ghayatu utawi lafal al ghayatu wa nihayatu lan lafal nihayatu iku mutaqaribani makna parkarone. Ghayah nihayah ki maknane cedhak, serak. Wa kadzalan iku kaya mengkono lafal al ghayah lan nihayah al ikhtisaru utawi lafal ikhtisar. Wal ijazi lan lafal ijaz. Wa minha lan iku saking ausof annahu temen satune kitab mukhtasar iku yaqrabu dadi bisa gampangake ngalal muta'allimi ngatasé wong kang bibinaung ilmu. Dadi jelas gelem maca, gelem nyimak, gelem mempelajari, uripe gampang, dijamin ini. Gampang le mempelajari, ra kangelan. Bibinau li furungil fiqhi maring pira-pira panging ilmu kang bangsa fikih.
Apa darsuhu bibinau ing kitab Mukhtasar. Nah, terus penak. Wayas halu lan dadi bisa gampangake ngalal mubtadi'i ngatasé wong kang bibinau. Bibinau ya belajar. Apa hifduhu ngapalake ing kitab Mukhtasar. Ai istighdaruhu tegese amrih nglahirake Mukhtasar. Ngala zahri qalbi ing atase njabane ati kang den srupakake kaya geger ing dalem kuwate. Dadi iktikade kekuatane kaya geger, duwa antem kuat. Ora lembek atine, kecing. Senenge yo nek tegas barang hak harus keras. Nah niki kudu kuat, atine kuat. Nglakoni hukum kang bangsa syariat kudu kuat. Nglahirake liman maring wong Sulaiman yarghabu kang demen sapa man fi hifdzi mukhtasarin ing dalem ngapalake lafadze kitab Mukhtasar fil fiqhi ing dalem bibinau ilmu fikih. Dadi ana wong nek gelem ngapalaken kitab fikih iki dijamin slamet dunya akhirate. Tapi yo ngapalan wasa'alani lan nyuwun ingsun wasa'alani lan nyuwun ing ingsun aidon halemalih padha aidon halemalih sapa badul astiqoi setengahe pira-pira sanak kerabat kang temen nyuwun anak uksira ing nyento ngekehake sapa ingsun fihi ing dalem kitab Mukhtasar mukhtasara tegese kitab Mukhtasar ngekeh-ngekehake minat taksimati ing pira-pira dunduman lil ahkamil fiqhi kaduwe pira-pira hukum kang bangsa fikih. Dadi karepe sing akeh oleh bahas fikih min hasrin lan saking mlanggeri aizabtin tegese aizabtil hisali tegese mlanggeri pira-pira pakerti al wajibati kang wajib mlanggeri iki membatasi gawe pager nafsuku bisane ora nglanggar dawuh Gusti Allah pripun lan iki dibahas kabeh wal mandubati lan sunah wa ghairihima lan liyane wajib lan mandubah sing sunat sing haram sing makruh sing halal iki dibahas kabeh mriki wajib tuhu mengkon jawab sapa ing mengkon nuhoni sapa ingsun ing ila sualihi maring penjaluke badul astiqaya nek kowe takon tenanan pengen ngerti sak tenane ya tak jawab bizalika ing dalem mengkono-mengkono jawab pitakone badul astiqa koncone takon bab fikih takon hal-hal sing manfaati dijawab secara hukum ngilate apa ingsun ulin jawab pitakone badul astiqa taliban krana nyuwun sapa ingsun taliban krana nyuwun sapa ingsun lisawabi ing ganjaran minallahi taala saking Gusti Allah taala aku le jawab ya ora mergo nganggo karepku ora mergo ngilmuku ning mergo amrih ridhone Gusti Allah perkara ganjaran ya Gusti Allah jasa antur krono dadi piwales ngalatasni fil hadal mukhtasari ing atase nganggit ikilah kitab Mukhtasar tingkae ingsun oleh ngalap piwales rohiban hale wong kang madhep ilallahi ta'ala ilallahi maring Gusti Allah subhanahu maha suci ingsun lan maha sucine Gusti Allah jawab pitakon hukum ki ora mergo ilmu mergo dawuh Gusti Allah. Nah saiki dijawab
secara hadis seperti ini, secara dalil seperti ini. Ya ditakoni wong takon bab hukum, sing ditakoni iki matur karo Gusti Allah. Kira-kira pantes apa ora aku kon jawab hukume panjenengan Gusti. Niki wonten tiyang kok prilakune kaya celeng. Aku len jawab kepripun Gusti, kula len jawab pripun. Mboten ditolangah riyen, saniki langsung bres, haram iki emosi. Dadi yo mangke kula tak tanglet riyen kali Gusti Allah, tak matur merenung 1 hari 1 malam atau 2 hari 2 malam dimutolaah pitakone ngoten niku. Jawabane kepripun, istikharah matur karo Gusti Allah senajan ngilmune komplit. Saiki yo langsung jawab. Iku bab hukum, ngati-ati ngoten niku. Subhanahu maha suci ingsun kelawan maha sucine Gusti Allah. Kelakuan preman apal sak ayat wis kaya ustad. Nah, saiki apal sak ayat kelakuan preman mawon pun dimasyhurkan Ustad Gus. Nah, padahal yang jeneng Gus niku zaman wonten kandungan sampun masyhur. Kabeh ulama-ulama besar mengetahui nek nang jero kandungan kuwi bakal dadi generasi ulama. Saiki nang kandungan ora masyhur, lahir oleh golek ngilmu pacaran terus. Kono kene pacaran akeh maksiate kok ngerti-ngerti celuk Gus. Nah niki tidak memenuhi standar Gus. Gus kuwi anak kiai sing ora pantes dadi kiai. Kelakuane maksiat, ngilmune nanggung. Gus secara hakiki jeneng Gus kuwi sadurunge lahir wis masyhur. Kondang jenenge nang langit karo ning bumi. Subhanahu maha suci ingsun lan maha sucine Gusti Allah taala lan maha luhur sapa Gusti Allah. Fil khayati ing dalem ngalap pitakon, fil i'anati ing dalem ngalap pitulung. Min fadlihi ing dalem kanugrahane Gusti Allah, ngalap pitulung ngala tamami hadzal mukhtasari ing atase sampurnane ikilah kitab. Wa fit taufiqi lan ing dalem ngalap pitulung lisoabi maring perkara kang bener. Wa huwa utawi sing jeneng maknane lafal shawab iku diddul khoto'i, lawanane makna luput, kebalikane makna as-shawab. Kosakatane kebalikan lawan kata dari makna salah. Innahu temen satune Gusti Allah taala alaman netepi ngatasé barang Sulaiman yasha'u kang ngersakake sapa Allah ing ma. Ayuridu tegese ngersakake sapa Allah iku qadirun dat kang kuwasa. Qadirun tegese dat kang kuwasa wa bingibadihi lan kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Latifun tur iku zat kang welas, khabirun tur iku zat kang waspada bi ahwali ngibadihi kelawan pira-pira tingkae kawulane Gusti Allah. Gusti Allah ngerti ya waspada tingkae kawulane, tingkahnya hamba, perilakunya seorang hamba seperti apa. Sing memang ingin dipuji dalam beramal segala macam niku ngertos kabeh, ora iso diapusi. Wal awalu utawi lafal kang awal yakni lafal latifun iku muktabasun dan alap mingkalihi saking dawuhe Gusti Allah taala rupane dawuh Allahu latifun bingibadihi. Allahu tawi Gusti Allah iku latifun zat kang welas bingibadihi kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah.
akhire uripe rekoso sengsara kok melarat terus ora duwe duit. Kiai sepuh le aweh amalan, paring amalan iku maca ya Latif sedina ping 1000, ya Latif ya Latif ya Latif terus minim ping 1000. Lah niki Gusti Allah bakal paring dalan rezeki sing kathah. Niki ya Latif niku karepe ngoten niku. Lah nang pondok maca ya Latif sing akeh bar salat yo besok nang omah rezekine akeh. Bingibadihi kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Wastani utawi lafal kang kaping pindho yakni lafal khabirun iku mingqalihi dan alap saking dawuh Gusti Allah taala. Dirupane dawuh wawal hakimul khabir. Wa utawi Gusti Allah iku al hakimu zat kang wicaksana. Wicaksana ki bijaksana. Al khabirun tur zat kang waspada. Ya Gusti Allah bijaksana kok umate kiyaine le nyampeke yakin kowe matine kaku. Ya jelas mati ora kaku. Haram. Bid'ah. Lah niki bijaksana jadi orang yang bijaksana. Ning yo kebangetan nek bijaksana dimanfaatkan. Al hakimu zat kang wicaksana, al khabiru tur zat kang waspada. Wal latifu utawi lafal latifun wal khabirun lan lafal khabirun iku ismani dadi asma karone. Min asmaihi saking pira-pira asmane Gusti Allah taala. Yo Allah Allah yo jeneng latifun yo jenenge Gusti Allah. Nek arep sing di Gusti Allah, pangeranmu sapa? Allah. Pangerane sapa? Ya Latif. Dan itu kan sifat-sifatnya Gusti Allah. Jadi, temukanlah Tuhanmu sampai tidak ada pertanyaan dalam hatimu. Ya nek diburu pangeranmu sapa? Allah. Tenan wae. Terus timbul pertanyaan, keraguan ya orang ngerti sak temene pangeran iki. Wal latifu tawi lafal latifu wal khabiru iku ismani dadi asma karone min asmahi saking pira-pira asmane Gusti Allah. Wa maknal awalu tawi maknane lafal kang awal yakni lafal latifun iku al alimu zat kang ngudeneni. Ngudeneni bidaqo ikil umuri kelawan lembute lembut-lembute perkara. Dadi nguden ini mendengar, mengetahui lembut-lembute perkara. Apa malih saiki sing jeneng wali kuwi krentek sekecil butiran tepung itu ngerti krenteke menungso. Atine omong celeng asu. Ki wong kok ngomonge wah niki ngertos kabeh sing jeneng wali niku krentek sak butir tepung pun tahu lah. Napa malih Gusti Allah. Kekasih Gusti Allah mawon weruh ningali tiyang ngertos jeroane kabeh. Sing abot niku nggih nobataken. Diceritani wae mung diceritani. Ning tanggung jawab tobaté kepripun lha niki. Al-alim iku al-alimu zat kang latif iku al-alimu sendi awa muskilatiha lan runtut-runtute perkara wayut laku lan den ucapaken apa lafal awal yakni lafal latifun aiton hale malih lafat latifun uliye dan ucapake kuwi mau bimakna rafiqi kelawan nganggo maknane zat kang welas bihim kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Fallahu ta'ala utawi Gusti Allah taala iku ngalimun iku alimun zat kang ngudeneni bi ibadihi kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Wa bi mawadhi'i hawaijihim lan kelawan pira-pira panggonan butuhe ngibad
kebutuhane napa, kebutuhane keperluane napa diceritakaken mawon karo Gusti Allah. Gusti wonten kula ngoten iki solusine pripun. Rafiqun tur zat kang welas bihim kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Wa makna sani utawi maknane lafal kang kaping pindho iku qaribun parek cedhak parek mim maknal awali saking maknane lafal kang awal yakni lafal latifun. Wa yuqalu lan den dawuhake apa khabartu syai'a akhbarahu fa anna bihi khabirun. Dawuh khabartu werta-werta sapa ingsun. Werta-werta ki memberi kabar, bercerita, memberi tahu. Khabartu werta-werta sapa ingsun asyai'a ing sakwiji-wiji. Akhbarahu tegese werta-werta sapa ingsun ing syai'. Fa anna mongko temen satune ingsun Allah bihi kelawan syai' iku khabirun zat kang ngudeneni. Aing alimun tegese zat kang ngudeneni. Qala dawuh sapa al-musannifu mbah musannif rahimahullahu taala. Rahimahu muga-muga ngasi ing mbah musannif sapa Allah taala Gusti Allah taala. Kitabu ahkamit thaharati, kitab kang mertelake bab sesuci. Al-Fatihah.